rasane kaya ketiban daun lintang kamoyang nipo ning dadaku sing lali wis eling karo aku kembali neng omahku janur gunung rasane gumun setahun ora rugi rino wangi gangku nyuwun matur nuwun pancen iki sing tak suwun rasane iya makpeng. Mas Eko Kodo Presdianto. Mas Klinik, oke. Oh. Rasane jero dadaku, rasane makblok lego atiku. Ngono ya. Wis ora nyujud siraku, saiki wis mari ngeluhku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Rasane jero dadaku, rasane makblok lego atiku. Ngono. Wis ora dadi jantungku, saiki wis mari kangenku. Desi rasane hey ya makhluk terima kasih rasane tapi ya rasane lak Hey. Yo. rasane koyo Jal, mer. rasane jero dadaku rasane lego atiku Ngono. wis ora nyudut siraku saiki wis mari ngeluhku rasane jero dadaku rasane makhluk lego atiku wis ora dadi jantungku saiki wis mari kangenku rasane kepiye ya makhluk rasane hey Mas Eko Kodo Presdianto Masuk Klinik jam kudu. matur sembahyang salam untuk warga masyarakat Bogor Jalipun sehat rasane kaya ketiban lintang kamulya dadaku sing lali wis eling karo aku gelem mulih gelem bali karo aku jalur gunung rasane matur suwun panjenengan kuwi sing kasuwun
Piye piye? rasane ya rasane Satu lagi dari kocok-kocok. Kusuma. Sampai satu. Ayo goyang le. Andai kata stasiun balapan. ayo pemangkat tak sangoni gedang gedang ludok sayang Aku nangis, kowe mati cengengesan. neng stasiun balapan Pamit lungamu bangsa awan. kok malah keluyuran Lali mulai ke Bandang, korok keplean. Ejes, ogen. Bos sing beres ya. Beres. Ojo cengengesan. Ayo. Mas Jamuno kangen suara. Cari lunga mung sedelo, cari sewulan kono. Pamit sedelo kok malah nganut hatiku remuk-remuk Banjur jiwas mecah celeng enak duitku ambles kowe ke Bandang. aneh stasiun balapan Cari lungamu bangsa awan. Wah, Jan.